Ayo cuy, casting kofome sini bom lo cuy. Enggak lah cuy. Nanti di gelo. Ayo cuy, tabrak cuy. Tabrak. Enggak ditabrak. Ya, asu. Aku deg-degan sa cuy. Stereofoamnya. Nunggu saya. Tabrak. Loh, enggak ditabrak toh. Wah. Enggak ditabrak cuy. Enggak asik lah cuy. Oh, nasi bekalnya enggak ditabrak cuy. Plites. Waduh, enggak diplites cuy. Peh. Sopo ya sing ya enggak diplites cuy. Aku segala sampai golek styrofoam lo cuy. Aduh, enggak diplites. Lah. Kok wong-wong bener-bener sih cuy. Enggak ana sing gelem plites styrofoam ku cuy. Enggak asik cuy. Wes enggak begitu enek cewek lewat. Enggak diplites. Enggak diplites cuy. Plites. Asyemi. Angel mento. Sing gelem plites. Kilo. Plites. Wah. Perlu dibenak niki cuy. Enggak gelem plites ae. Lho cuy, diplites kah cuy? Lah, yo enggak diplites lho cuy, yo anpeh. Jan. Diplites. Asmi enggak ana sing gelem plites lho. Plites. Gila. Plites. Aduh. Ah! Enggak diplites. Iya. Enggak diplites toh. Peh, enggak asik. Tak menak nenek aku. Wong tuwek gelem plites kah? Beh, kok gak gelem toh? Ngono kuwi lho lek aku wis tak plites lek upamane aku lewat tuh enek apa-apa tak plites. Wong enek apa ngene pitik ngene tak tabrak ben mati pisan kok. Iki malah ya ampun, Pak eh. Kok gak diplites-plites toh? Sopo sing gelem plites aku? Plites aku tuh maksudnya plites sing lo cuy. Stegofoam kuwi lho cuy. Ah! Emosi ya cuy. Kilo cuy, mungkin gelem plites cuy. Plites. Ya. Enggak. Kok di iya. Wes akeh wong ngene ya, gak ana sitok sing gelem plites to. Jan keterlaluan nih. Diinggati neh. Peh. Ndak seru eh. Kene iki yo durasine kesuwen malean. Nek gak ana sing gelem melites. Makanan iki lho plites. Wah. Wah, digati to. Wah. Ah. Wah, sampai alah cuy. Aku ngenteni ket moang lho, gak diplites-plites lho, digati lho cuy. Dan asli diingati kayak koyok wegah melites ngono cuy. Padahal kan asik cuy melites ngono wi. Kelo plites. Wah. Diingati cuy. Diingati neh. Ya. Ah, diingati terus. Ya. Enggak diplites cuy. Dan keterlaluan kok janan. Sampai enek mbak-mbake ngene cuy tulisane. Makan cuy. Tapi lho cuy iki lho wis tak sandingne bolongan. Dadi kan bolongane kok diindahi kan cuy. Makane terus diplites. Bah. Wah, diplites ae kene. Iya. Cuma sekali cuy. Enggak asik. Kukang. Plites. Iya. Enggak diplites cuy. Wah, entek wis. Wah, pindah ae cuy. Pindah ae. Iya. Kok angel men sih cuy, ngepasne ben diplites. Asik cuy. Diplites enggak? Iya, enggak diplites cuy. Enggak asik. Bahkan cewek tak cuekin cuy, enggak tak celuk-celuk cuy. Demi ndelok wit diplites apa enggak. Tak ganti cuy.
tak ganti lokasi cuy. Emosi aku neng kono iso wi gak diplites-plites kok. Poh. Padahal iki sangat aman lho cuy. Cuma stekobom tak wae watu cilik ngono ben gak ketekan angin cuy. Plites. Gak diplites. Oh angel cuy ngepas ne. Ya, gak diplites. Iki lho, plites. Astagfirullahaladzim. Angel cuy. Tapi lumayan cuy, cewek-cewek. Lumayan.